Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ta'ala al-Fatihah. Ilahu radna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ilahu radiyal udhub syamil maqlam al-Quthil azam sultan awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi. Wa ilahu radiyal rasyidina wa rabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Adil Hashim. Khususan al-Qudub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ilahu radiyal masyayikhina wa masyayikhina wa asladina wa alimina wa walidina. Khususan Syekh Daradahid al-Hasaniyah. Wa ila hadrati sahibi hadzal kitab dan bi ghafilin Syekh Abdul Laits Nasr bin Ahmad Samarqand. Usuli mafrahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa ata alaina bi barakatihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala. Syaribul khamri al-matbuh. Syaribul khamri utawi wong sing ngombe arak al-matbuhi kang den godhog. Iku a'dhamul wa gedhe dosane, apane dan ban dosane. Wa itsman lan ya tegese dosane min syaribil khamri tinimbang wong sing ngombe arak biasa ora godhogan maksudnya. Ya ana syaribal khamri, karena setune wong sing ngombe arak iku yakunu ana sapa syarib ku asyan iku maksiat durhaka fasikan terfasik. Waman syariba waman ta sapane wong iku syarib ngombe sapa man al-madbukhain arak sing den godhog iku yukhafu den kawatirake apa yasira yen to dadi sapa syarib iku kafiran kafir ya anna syaribal khamri karena setune wong sing ngombe arak iku mungkirun ngakoni bi ana ukran setune syarib iku yasrabu ngombe sapa syarib al khamra ing arak wa huwa utawi isyrab ngombe arak iku mau iku haramun haram wa syaribal madbuh lan stune wa syaribal madbuh ai bi anna syaribal madbuh stune wong sing ngombe arak al madbuh kang den godhog iku yashrabu ngombe sapa syaribul madbuh al muskira ing perkara kang mendemi wa yara lan ngakini sapa syaribul madbuh mau hu ing madbuh halalan ing halal wa ajma'a lan padha sepakat sapa muslimun wong Islam anna syarbal muskiri ing sune ngombe arak iku haramun haram qalilihi yasiti muskir wa kathiri lan akeh muskir wa idza stahalla monggo endan nalikane nganggep halal sapa syarib ma ing perkara huwa kang utahe ma iku haramun haram bil ijma'i kelawan ijma' sora monggo dadi sapa syarib ing kafiran kafir. Iya dawe al-faqih musannaf beliau dawuh syaribul khamri al-madbuh a'dhamu dzanban wa itsman min syaribil khamri. Jadi ngombe arak sing digodhog karo ngombe arak biasa sing ora godhogan iku dosane luwih gedhe sing digodhog. Kenapa kok ngono? Padahal padha-padha arake. Jadi logikane arak sing digodhog iku maksudnya arak sing wis melewati proses seakan-akan proses kayak pembersihan atau misal proses sejenis kayak mensterilkan gimana ya antara arak sing memang murni arak ora godhogan karo arak sing melewati proses macam-macam bar digodhog barang iku dosane
malah luwih gedhe ngombe arak sing digodhog, sing melewati proses macam-macam terkait mensterilkan utawa apa lah iku. Gampang digodhog. Li'anna syaribal khamri yakunu 'asiyan fasiqan. Mergo wong sing ngombe arak iku dadi maksiat lan fasik. Iki wong sing ngombe arak biasa, ora godhogan maksudnya. Iku ndekne dianggep maksiat. Kelakuannya dianggap maksiat. Kelakuannya ya dianggap fasik. Tapi wa man syaribal madbuh yukhafu ayyasira kafiran. Wong sing ngombe arak kang digodhog den kawatirake yen dadi kafir. Beda meneh nek wong ngombe arak sing godhogan, iku malah dikawatirno kafir. Jadi nek wong ndekne ngombe arak biasa ora godhogan, iku ndekne tergolong maksiat, tergolong wong fasik. Tapi nek ngombe arake sing godhogan, sing wis melewati proses macam-macam iku, maka dikhawatirkan terjadi kufur. Dikhawatirkan dia ini malah jadi kafir. Lianna syaribal khamri muqirrun bi annahu yashrabu al khamra wa huwa haram. Kok iso ngono kenapa? Mergo bolak-balik ngene. Wong sing ngombe arak biasa, iku dekne tetep yakin, dekne tetep ora yakin. Dekne tetep mengakui bahwa arak itu hukumnya haram. Iki bedane antara wong sing ngombe arak biasa karo arak godhogan. Jadi wong sing ngombe arak biasa, ora godhogan, iku ndekne tetep mengakui bahwa arak itu haram. Wa syaribal madbuh yashrabu al muskira. Wa yarahu halalan. Beda meneh anak wong ngombe arak sing godhogan. Seakan-akan godhog arak iku padha ae menghalalkan, kayak ngono. Seakan-akan godhog arak iku padha ae proses pembersihan atau proses mensterilkan. Jadi wong sing syaribal madbuh, wong sing ngombe arak godhogan, iku dekne yo ngombe arak, yo ngombe perkara sing mendemi, yo haram jelas. Wa yarahu halalan. Tapi dekne menganggap bahwa arak sing digodhog iku halal, perkara wis melewati proses macam-macam. Jadi iki bedane. Kenapa kok antara wong sing ngombe arak godhogan iku luwih gedhe dosane daripada wong sing ngombe arak biasa? Ya mergo anggapane dua pola pikir yang berbeda. Sing ngombe arak biasa ndekne tetep mengakui bahwa arak iki haram. Bahwa ya memang arak. Sing kedua, wong sing ngombe arak godhogan ndekne ngombe arak iku, tapi ndekne menganggap bahwa arak godhogan iki wis halal perkara bar melewati proses iku mau. Digodhog lah utawa intine wis macam-macam prosesnya. Wa ijma'al muslimun anna syarbal muskiri haram. Qalilihi wa katsirihi. Sedangkan para wong Islam kabeh mesti wis ngerti kabeh wong Islam itu sepakat ngerti bahwa memang ngombe perkara sing memabukkan, mbuh model apa wae, mbuh iku digodhog apa ora, iku awak dhewe sepakat hukumnya haram. Kenapa ya bolak-balik mergo iku memabukkan. Qalilihi wa katsirihi. Bahkan meskipun iku sithik, jadi sithik utawa akeh, selagi iku memabukkan, maka ya hukumnya tetap haram. Fa idza istahalla ma huwa haramun bil ijma' syara kafiran. Ketika kok enek wong dekne menganggap perkara haram sebagai halal, maka kesepakatan para ulama wong iku termasuk kafir. Jadi orang entuk awak dhewe menghalalkan perkara sing jelas-jelas haram. Kayak mau wong sing ngombe arak godhogan, iku ndekne duwe anggapan bahwa arak sing wis digodhog iku adalah
halal hukumnya. Padahal ya tetap haram wong jenenge memabukkan. Mulane kene fa idza stahalla ma huwa haram bil isma' suara kafiran. Ketika kok enek wong dekne menganggap halal perkara-perkara haram termasuk arak sing dianggap halal perkara godhog mau. Bil ijma' suara kafiran. Maka kesepakatan para ulama wong sing kaya ngono iki termasuk kategorine dadi wong kafir. Murtad lah emang. Qala al-faqih radhiyallahu an haddatsana Muhammad ibn al-Fadl haddatsana Muhammad ibn Ja'far wa huwa musab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.